Oh Kakanda Sri Basudewa tak kusangka tidak kuduga cinta suci kilat api karena kini muncul segepi dia teman Amira sungguh berani berulah segepi Hawas berani Ho fakirkan Hey diri oh Kanda Sri Basudewa Kinutang-kutang tansah bisa lelati rasa dan mengayomi Omusiku susila jadi terpotulakan Jadi baik-baik Musisi kakasi Jadi baik-baik Musisi kakasi Jadi baik-baik Musisi kakasi Jadi baik-baik Musisi kakasi Kabudayan Indonesia Seitu Somonjo Rahayu Ngokok medal saking garising cerita ngono ceritane Kang. Oh ya. Segmen gara-gara ki Truk ya. Ya. Sing intisarine awake dhewe atur panglipur nyambung le seneng-seneng wonten ing limbukan kala wau. Mbok menawi wonten pamundhut-pamundhut ingkang dereng dipun pinangkani mangke wonten gara-gara menika saged dipun aturaken. Ah iya, marem cekake iki. Awake dhewe nadyanto isih sepisan jiki yen Mas Gareng wis bola-bali. Mligine sowan ana laladan Bulak Amba, Dusun Widodaren Kidul, Desa Widodaren, Kecamatan Widodaren, Kabupaten Ngawi ya, Truk. Nggih. Wonten dalemipun Mbah Sadi, anggenipun netepi darmanipun asepuh minangkani menapa ing dados pamotanipun putra nenggih kadang kula Raka Mas kepala desa ing mriki. Nah, menika Pak Kades Woko Supriyanto anggenipun ngawontenaken tasakuran nyukuri kanikmatanipun Gusti Allah ingkang sampun dipun paringaken dumateng Bapa Sadi sekeluarga mliginipun Mas Woko anggenipun sampun pinitados nyepeng kendaline pamarintahan ngayomi dumateng warga masyarakat ing wewengkon Desa Widodaren. Heeh, Truk. Pokoke sak gaduhing nalar sak kadaring laku awake dhewe sak kanca saka Jaten Karanganyar ngaturake sak semaksimal mungkin ngono lho. Iya, upamane kok ana lakon kok ora cocok karo ingkang dikersake awake dhewe nyuwun ngapura, upama ana bentuk pertunjukan sing kurang meranani penggalih awake dhewe ya njaluk ngapura. Ya, kritik, saran, masukan lan pamanggih tetep kula suwun kangge saya ngrembakane kabudayan menika. Betul, pancen kaya ngono kuwi. Ya, Waranggana sindan isih komplit. Ya, Kan alhamdulillah iki
Nadyan mungkari berapa persen para pamirsa sing isih kepareng lenggah wungon nganti jam 2 iki isih lumayan akeh, Tru. Iya, sing lenggah ning kursi. Mongko adate iki anggere bar limbukan iki langsung resik kursi ditumpuk. Iya, ning parandene ning Widodaren lho sing mirsani isih lumayan. Mongko wis jam 2 tur sesuk iki hari kerja. Sing ning kantor ya nyambut gawe ning kantor, sing kudu nggarung luku ning sawah ya kudu tindak ana sawah apa mestine, sing dodolan ya dodolan, sing usaha ya mestine mlebu nyambut gawe. Ning parandene ing bengi iki isih akeh para-para sutresna budaya sing kepareng wungon. Ini menjadi bukti kok nganti jam 2 ngene iki isih ana akeh piyai sing nenggani. Kuwi ora perkara lakone apik, dalange becik, sindene ayu, penabuhe kompak ki ora. Namun ini adalah salah satu kepedulian penonton di Widodaren terhadap kelestarian wayang kita. Tepuk tangan untuk penonton yang masih lenggah. Ya, elok. Luar biasa ngene iki. Ya, dasare piyai kene wis kangen kok, Gong, wis kangen. Pak Lurah dhewe, Pak Woko piyambak menika kersanipun anggene syukuran ki ya. Tahun 2020 biyen Mbah Sadi wis nate paring dawuh marang awake dhewe mergo anane pandemi tidak ada izin untuk pementasan mula tertunda nganti ripalungguhan iki bisa sambung lantarane ya kuwi Mbak Tri Hastuti Retnowati sing nyambungake awake dhewe karo Mbah Sadi lan uga Mas Woko. Ya betul. Nah, matur nuwun. Ya, Isih ana gareng wayang wonge lho iki. Ya, Nyun ngapura lho Mas Gareng meng ditambahi gawean ki mau. Iya. Adate nggon limbukan bar kuwi udut laran. Terus tampil menang nggen gara-gara kepeksa gandeng lakone iki soal Gareng, cerita Gareng yang menjadi raja. Mula ya dimanfaatake mencoba perkara berhasil utawa ora ki mbuh ning mencoba supaya kehadiran wayang orang itu juga memperindah pertunjukan atau cerita wayang di dalam lakon Gareng dadi ratu ngono. Wah, ngono. Ngono kuwi. Ya, Malah aku bareng dipunduti karo Mbah Sadi lakon iki malih gelem sinau. Sapa to bojone Gareng? Maratuwane Gareng ki sapa malih ngerti? Sejatine Gareng ki anake sapa ki ngerti. Iya, Gareng anake sapa? Yen manut buku sing tak sinau, kowe karo Gareng kuwi mbiyen jenenge ya kuwi Gading Cemukir karo Pecuk Manggung. Anake Gandarwa Raja Supala saka Pulo Awindra kuwi ratune Gandarwa sing kepengin ngabdi marang menungsa banjur nyawiji karo Panakawan Semar Gareng Petruk Bagong. Yen bojone Gareng kuwi ya kuwi Dewi Sariwati anak ratu to. Sariwati. Atmajane Prabu Sarawasesa kelawan garwa prameswarine ya kuwi Dewi Sara Dewati saka negara Salarengka. Oh iya, ngono kuwi. Yo, bab iki iso dirembug diengge diskusi karo Mas Gareng, ya karo ngrembug bab wigati, ya karo guyon parikena, sisan gawe ngaturke panglipur marang kabeh para sutresna budaya. Heeh, jamong blang-blong blang luntung. Lah kae. Mangga, Mas. Sluku-sluku batok dana ela-elo sirong menyang solo oleh payung moto wajan dimululuka wong mati ora luka yen ora mesti bocah yen urip golek aduwe sluku batok Ambak niki tembang lawas Mas Gareng. Nggih. Nek yen disurasa, disinau, dipelajari niku jebul ngemu pitutur ingkang luhur. Nggih. Contone, Mas. Ate niki sluku-sluku bathok-bathoke laelo. Nah.
Si Rama menyang Solo le-olehe payung mutha, mak jentit lolo lobah, wong mati ora obah, yen obah ngedeni bocah, yen urip golek dhuwit. Enten tegese niku, Mas. Wonten. Sluku-sluku bathok. Tegese aja mung santai, aja mung meneng. Ning sak bisa-bisa bathoke iki elahe lho. Bathok niku tegese sirah. Elahe lho niku wiridan. Dikir. Oh, la ilaha ngoten. illallah, la ilaha illallah. Nggih, nggih. Nek nyuwun marang purbane Hyang Agung, terus bathoke elahe lho, si Rama menyang Sala, si Rama utawa sesuciya utawa wuduwa, bar kuwi terus salata. Dadi Solo niku saking cekaning Solata. Solata ngoten niku. Si Rama menyang Sala le-olehe payung mutha. Pepayung tegese rasa tentrem, rasa teduh, pikiran bakale semeleh lamun awake dhewe wis nindakake kewajiban tumrape syariate dadi wong Islam. Ibarate kaya entuk pengayoman. Nah, nggih. Lah iki si Rama lunga Solo, le-olehe payung mutha, mak jentit iki lho. Nah, mak jentit lolo lobah, ya toh, wong mati ora obah. Mak jentit ki kaget. Ngerti-ngerti kok mati. Mula wong mati ora obah. Nah, bar kuwi terus yen obah medeni bocah, yen urip golek dhuwit. Maknane mumpung isih urip durung mati, kowe duwe tangan krembyahna, duwe sikil jangkahna, ngulir budi, ngulur nalar, miwir pikir, tumindak sing becik, aja mung piguna kanggo diri pribadi, sak bisa-bisa piguna tumrape wong akeh. Nggih sae mati. Ambak mung sulku bathok nggih. Nggih. Ternyata nggih tembang-tembang nadyan tembang wis lawas suwe ning tegese nggih. Tegese niku penting banget kangge paugerane wong urip ngoten niku. Nggih. Mila jaman para wali ulah rumiyin anggenipun siar agama ora kok secara langsung niku mboten. Ayo kowe salata, ayo kowe wuduwa, kowe kajiya mboten. Ning secara medang miring utawa nyampar pikoleh kaya lumantar tembang-tembang niki bae sulku-sulku bathok niku ajaran aja-aja nindakake ngibadah. Nyemu tur mawa seni. Nah niku. Dadi mboten napa mboten meksa apa meneh nganggo kekerasan. Betul, ngoten niku. Wong manut, wong miturut dawuhe pangeran kuwi kanthi lila lilaning penggalih ora karena kepaksa ya Mas. Bener, luar biasa nih, luar biasa. Sing luar biasa niku nuwun sewu para penonton wayang kulit mligine wonten widodaren mriki Mas Gareng. Lho yen mriki niki pun kondang pandemen wayang Mas. Nggih to. Pandemen dan sudah tingkatannya tidak hanya pandemen, pemerhati dan penikmat wayang. Dan pelestari wayang. Yang jelas niku dadi gelem nanggap barang ngoten. Mila saking menika tur piyai mirsani wayang nuwun sewu nggih. Durasi wayang niku adalah salah satu tontonan yang memakan durasi paling panjang. Suwe wiwit saka jam 09.00 udakara jam 4 ngoten niku. Ning nontone ora sepaneng, iso sinambi layah-layah bahkan antuk-antuk wae ya iso. Dadi ning antuk-antuk mripate kupinge tetep midhangetaken ringgitipun, Mas. Nggih, mila saking menika. Ciri khase wong nonton wayang ngoten, kadang nggih enten sing nonton sinambi layah-layah nggih enten. Nggih. Pokoke yen tontonan wayang nu santai, kejaba sampean nonton bioskop lak kudu sepaneng lungguh nyawang menteleng. Kelewat kedep sithik ceritane wis ilang. Nggih. Nah, mila nuwun sewu isi Surakarta menika lak menawarkan pertunjukan sing kaya film bioskop. Betul. Niku wonten jenenge Pakliran Padat, semua adegan apa saja yang disampaikan disajikan niku penuh makna. Yang ditinggal jagongan sedelo wae karo kancane, sok-sok awake dhewe kelangan lacak. Niku sing garapan anyar. Nggih, mula yen baleni teng jenengan wau ngendika iki critane ngene ning buku kok ngene niku yen kula le Mas, pendapat kula cerita baku wayang niku nggih mung loro. Napa niku? Ramayana, Mahabharata. Oh iya. Yen liyane niku cerita carangan, mula mboten iso dienggo eyel-eyelan. Mergo carangan. Carangan ajeng gareng bojone sapa, terus cerita iki garapane kepiye niku terserah dalange. Kok mboten kena nggo. Lah kejaba yen Mahabharata
Sengkuni kok matine nglalu niku nggih mboten entuk. Sengkuni ya matine karo Werkudara. Niku pun baku yen cerita carangan bebas mawon. Leres, mila saking menika carangan niku lah hasil kreativitas seniman untuk mengembangkan wayang men ora gampang dibedhek. Wah, wis apal lakon karo kae, mula gawe atian anyar, lakon anyar. Ning carangono ya aja nyempal banget-banget terus Janaka anake Gareng ngono kuwi ya ora entuk. Lah iya. Nggih to, Mas. Bejane Gareng janakane sing ra gelem kuwi. Lho langke tegese ya nyempalo ning aja kebangetan ngoten. Ngono kuwi. Mula kula senenge kalih sampeyan niku ya karo nglestarekke budaya kados sowan wonten daleme Mbah Sadi. Ini ya ada diskusi. Sonten wau kula kalih jenengan ya wis rembukan piye to sejatine lakon Gareng dadi ratu lan menika mesti benten kalian lakon wayang wong mliginipun Ngesti Pandhawa. Kula mboten protes wong versi panjenengan mosok arep dipadhake versi Ngesti lak nggih mboten cocok. Nggih. Ning sing baku niku nggih niku wau sing baku-baku Janaka piye Pandhawa apa Pandhawa piye niku tetep ngoten. Nggih. Kangge paugeran kangge adeg-adeg. Niki lakon pethingan kok Gareng dadi ratu teng Ngesti Pandhawa lho Mas. Nggih. Tegese kalau lakon itu ditampilkan penontonnya penuh pasti. Dan niku ceritane napa ling ngarani komplit. Tegangnya ada, pernese ana, gojeke full. Niku si Gareng dadi ratu niki. Nggih. Niki yen versi Ngesti Pandhawa ngandhakake wong sing duwe pangkat derajat aja sia-sia, aja dak sia, aja sawenang-wenang karo wong cilik. Betul. Niku. Lha meh padha ta janjane karo iki mau. Padha niku, padha. Pun balungane padha, tetelane mon sing beda. Nek kaya daging sapi ae. Mas Gareng. Nun. Sing wit sonten dereng nembang pancen sengaja kula kek mburi supaya memberi motivasi kepada generasi. Power. Nggih, niku Ibu Sukesi Rahayu. Nah, nggih tamba kangen kali piyai mriki merga mbok menawi kathah sing nate mireng swantenipun Bu Kesi. Nggih, mandhap bae. Nun. Nggih, kuwareken. Oh, ya nganggo nguyuh barang to. Lah iya kaya ngono kuwi. Wis ora apa-apa, ora apa-apa. Manusiawi kok. Nggih. Nggih, Cik, saderenge Bu Kesi saged sanesipun. Nggih. Menika mumpung enten Mbak Uun Febriandari, lah nika dimanfaatke. Mau sing wis dapuk dadi bojone Gareng Sariwati kala wau. Kuwi urung Sariwangi. Witeh ya kuwi ora. Sari. Iki ya. Ayo Mbak Un ngono ngancani Mas Gareng Mbak Un. Ayo lho. Ayo. Ayo Un. Selak jagone selak do tangi kae lho. Lho, lek cara desa ki semune ya ngene iki. Sampe lek apa kowe iso midhangetke rekamane Pak Anom Surata anggere apa kuwi adekan menyura mesti begi sare muni. Muni. Wah, wis. Wong sampean wis tau ditanggap. Wayang urung entuk bar yen urung mlethek srengenge. Piye kuwi ceritane kuwi? Lho lah ya kuwi wayang ki urung entuk bar yen urung mlethek srengenge. Lah lek mendung ireng kandel piye to? Yo nasibe. Nggih. Pokoke angger srengenge urung ketok, gunung urung ketok, kuwi urung entuk bubar. Lah mendung ati jam 8 barang sosok ra ketok. Nek ya wong tradisi ya Un. Nggih. Un ki lho bocah kok ket biyen kok pancet sakmene wae. Nek sing wantet weton omahmu di Magetan ya? Medion. Medion. Heeh. Sing wantet ya Un ki lho. Ket biyen kan saiki ya wis kaya ngene tur jenenge Rato. Ora munggah ra mudhun ning Rata. Ora nganti kesilep. Apa wis do mati kabeh to? Napa sing mati iki? Lho sak angkatamu kok ora ketok kabeh ning ndi, Dan? Oh, kula niki sik angkatane sik niki lho, kula niki angkatane Umi niki lho. Oh, alah wong kowe wis dijajah Narya pirang-pirang taun kok. Ora dijajah. Dijojoh ora. Ora dijajah lho. Nadyan to Mbak Un kuwi putrane ya wis 3, ning nyatane gandeng pinter ngopeni karo awak. Ngadi sarira. Nggih. Ngadi busana ngadi sarira, jamune. Wis anggernya dheweke iki mayar wae awet nome angger nyawang Narya ki berset ngono kuwi. Oh atine sayem ya Un. Mbuh. Kok sajak ngakoni to kowe yen bojone Narya? Kula niku ngakoni tapi ya wis iyalah. Lho kowe nyawang Narya nu rumangsamu kaya nyawang apa? Janaka Pati Obong. Nyawang Mas Narya iki kaya bojoku.
Ya pancen bojomu kaya bojomu. Oh. Apa salah? Ya bener. Lah nggih. Ning suarane aku seneng lantet iki suarane. Iya, Ket biyen ora mali. Apa-apa apik, sing klasik ya dipangan, sing menengah dipangan, kreasi dipangan. Pokoke maruki bocah. Gending rekreasi barang. Gending rekreasi ya. Iya. Anu. Lah iki modele willing. Ya apa? Ya apa dia? Healing. Rekreasi iki aku anakku ngomong healing ya healing. Healing apa? Samene kok ngejak giling aku. Jebul healing iki saiki tamasya. Jalan-jalan. Ya tamasya. Tembung gaul. Lah ngene Mas Gareng, gandeng jenengan ki ahli joget lan Mbak Un saka Madiun lan Mas Naryo mumpung ana. Ciri khas Ngawi karo Madiun ki orek-orek. Nah, Naryo kuwi apik pekingane apik dhewe. Lho, kancane do menengi dheweke ngiwut nyacah. Ya, pancen. Lah nyuwun tulung karo Mas Naryo mangklangkah tenggen kendang ana kuwi Mas Naryo. Men krasa mergo jenengan niku lak putra mantu almarhum Pak Bejo niku tegese jenengan niku sampun dados keluarga Madiun niku dadi rasane sing jenenge orek-orek niku mesti Madiuni. Madiun kok Madiuni. Madiuni tegese iki ya kaya Madiun tenan ngono lho. Ya, khas orek-orek. Ya, Apa Mas? Monggo Mas. Ayo. Ayo Besti, ayo Men Besti. dijogeti karo Mas Gareng. Nah, iki. Nah, apik le bangsa kaya ngene iki. Aku pokoke jogete sak pole dhewe lho, ya wong aja dipadhake orek-orek biasane. Ya kudu angon rasa sampean ngetutne sing ngendang no. Moh ngetutke sing ngendang ora tau jajan kok. Ngetutke kendangane ora kok wonge. Ngomong ngetutke kendangane pengendang kok ngono. Ya. Coba kaya apa orek-orek. Nah, diaturake marang Sutresna Budaya. Becik ngentase kepareng lenggah wonten dalemipun Mbah Sadi, ugi ingkang kepareng monitor lumantar Sakti TV lan ugi Kuntardi channel. Ya cangos, ya. Dan kompak tenan. Kompak ya, Reng? Ora. Oh kena diubeng-ubengke ngene kok kompak piye. Aduh, mlaku apa ora tekan Sragen iki mau. Ya tarik Mbak Un, mangga. Nandur jae neng galangan nyambut gawe bebarengan
Kompak ngono kok ya. Aku sumpal. Saumurku semene iki tarian orek-orek sing baku piye kuwi urung tau kepethuk aku. Oh, beda-beda. Aku kepethuke orek-orek urung tau coret-coret lah kuwi. Yen orek-orek urung tau weruh aku. Lah iya, mila saking menika. Ini ya wajib dilestarekke iki gending ciri khas kene. Tur ya kasanah budaya. Kasanah budaya jare biyen ana kesenian sing diarani kesenian orek-orek iki ana dhewe. Wah, jan ngono. Nggih. Si jingkas Mas Gareng sing wis dimandat karo Bu Kesi sakit nyatu di sini sapa ya? Mbak Birgita. Iki men. Dereng. Ora, iki ora lara kok doan kok. Ora iki tembang kok ora. Sah. Lah ngono anu berarti Mbak Uneh ra apa-apa ya. Oh. Uun meneh. Oh iya ora apa-apa. Mate jelih aku. Lho tembange beda engko karaktere pembawaane ya beda. Ora yen anu yen liyane karo melu wae ngombyongi Mbak Uun. Ben bervariasi kan. Umi iso Iso Umi iso. Ya ora apa-apa dicoba. Ayo. Coba kan kira-kira sesak balekke. Nek kaya sepatu wae ora. Bocah ki aja wedi-wedi. Yen wedi aja wani-wani, yen wani aja wedi-wedian. Nggih, Kong. Ora caturan. Kangkung-kangkung. Gareng iki pancen karakter yen Pak Anom iki pancen buderkan ngono kuwi ya, Reng. Lho pancen iki pancen sing digawa ya kuwi. Lah iya, bener. Nah, men dimatne karo kakungmu Ayo coba, ayo apa. Sakitnya tuh di sini. Wis sakake bawa sing paling tak senengi ya bawa aswajik iki. Kok iso aswajik? Iki lho bawane apa? Nggih. Kakanda Sri Basu Dewa Nino simpan gambar tak sarana. Ini gambar teman Mira. Yang ini apa maksudnya? Iki penonton bayaran ya loro kae. apa? Kuwi saloro kae bar nguyu ora lungguh gleling ning kono. Ngetos doan kowe. Iya. Tak lama semua tahu. Mas. Prahara Oh. negeri Mandura. Awas. Oh.
sangka tidak kuduga cinta suci bila hati karena kini muncul seketik dia teman Amira sungguh berani berulang sekopi berani vulgarkan diri oh kanda Sri Basudewa sudahkah seia seragam api lihatlah mami sakitnya aku di oh masuk oh kakanda oh kakanda Sri Basudewa tak kusangka tak kusangka tidak kuduga cinta suci cinta suci kilat api karena kini muncul sekepi dia teman Amira sungguh berani berulah sekopi hawas berani ho vulgarkan hei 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 diri oh kanda Sri Basudewa sudahkah seia seragam api lihatlah Oh. mami sakitnya aku di sini ah Iki perlu dikenalke iki mau judulnya apa lagu iki? ya tak aturake sakitnya tuh di sini Iki sing ngasta sapa? ingkang yasa Rama Haji Sukron Suwanda Luar biasa. ya karo ngenalke marang para warga masyarakat men iso dikenal lan uga ditresnani kaya dene tembang nika Sambung Wanci Dalu Sesideman Srihuning nika. Ning anu basane utawa kalimate utawa nganune Indonesia iki. Nggih, bahasa Indonesia supaya dimengerti dan dipahami oleh semua orang di Indonesia. Ngoten niku. Peseno bapakmu kon gaeke lagu judulnya Gareng bagus. Heh. Lha kuwi maksa lek kuwi ngono kuwi Ya jenenge. ora maksa wong-wong CS ki tetep engko digaweke. Janjane upamane sampean kerep ketemu karo bapak, sak panggung karo bapak, ngono susu mesti digaweke. Wong sindene iki kuat. Lah lek arep kumpul kerep-kerep karo bapakmu piye wong ora tau ngejak aku lho. Loh, sing jenenge seniman ki serawung, pamane ora dijob karo sing nanggap, ora dijob karo bapak. Suatu saat silaturahim, ngerti-ngerti pas limbukan, pas Mbah Sukron ngasto, sampe jedul ngene metu ngono lho. Semarang Blitar lho. Semarang Blitar lho. Ah. Masamu Semarang Kendal apa piye? Nah, Yo iya. sak kapan-kapan aku sowan rono. Ngono kuwi Mas Aku mbiyen kerep dijak bareng anake muncul malah ora tau ngejak aku. Iya. Nggih. Apa sing mare ora tau ngejak aku ya kowe kuwi sing nyetani. Aja ngawur ngono kuwi. Nggih, Pancen Mbah salah. Sukron iki ndek penggemar dhewe, Salam kuwi sehat penanggap dhewe. kagem Mbah Sukron wonten dalem. Nggih, amin.